Handere sangat peki pria bagus kamulah budaya sowan marang kutha gedhe marang apa ora marang mok gendara terus kanyo Selendia kuning kang saking mugi aja juga sorok kurang parmono jalan ya soalnya ya mah terkenal jalan sekarang sampang seko dalam wayang kulit dalam kerusuhan dalam wayang kulit dalam kerusuhan bisa dalam kok kan lomboni lomboni ya suka pasar lah ada pasar boten usah jadi kamu kemana dol berarti ringkan men usah boten usah aja kayak cari cerek akal batir mencoba ang saking uki dibaleni maning ya itu kan aku senangnya baleni sorok kurang permono ning wasista sang Tiayu mijer mincangake terus tresno sesi
tetep Mbak. Suwun. Nggih. Nggih. Monggo.